paling gasik, yen telat do berisik, saweran paling sithik. Alate regane larang, rekasane ra karuan, nek do nyewa kok dienyang. Ya, spesial buat rekan-rekan Restu Abadi, Pasip Boyolali, Pas Boy. Alat regane larang pengen duwe nganti utang direwangi anak bojo nganti ora kopenan, ngono sing do nyewa kok isih tegel ngenyang. Yen wis ngene iki apa sing dienggo nyarutan, mangkate gasik dhewe baline keri dhewe ate akeh dhewe. Ketilem sawerane oh marai loro ati, mangkate paling gasik, yen telat do berisik, saweran paling sithik. Alate regane larang, rekasane ra karuan, nek do nyewa kok dienyang. Musika bersama Anata Professional Sound System. Yo bro. Alat dilarang pengen duwe nganti utang direwangi anak bojo nganti ora kopenan, ngono sing do nyewa kok isih tegel ngenyang. Yen wis ngene iki apa sing dienggo nyarutang, mangkate gasik dhewe akeh dhewe regane larang dhewe, ning nyatane sewane paling murah dhewe. Yen nasibe elek ketilem sawerane oh bangeti, oh bangeti, marai loro ati, mangkate paling gasik, yen telat do berisik, saweran paling sithik. Alate regane larang, rekasane ra karuan, yen do nyewa kok dienyang. Alate regane larang pengen duwe nganti utang direwangi anak bojo nganti ora kopenan, ngono sing do nyewa kok isih tegel ngenyang. Yen wis ngene iki apa sing dienggo nyarutan, mangkate gasik dhewe baline dhewe, alate akeh dhewe regane larang dhewe, ning nyatane sawerane paling murah dhewe. Yen nasibe elek ketilem sarewani oh bangeti, oh bangeti, marai loro ati, mangkate paling gasik, yen telat do berisik, saweran paling sithik. Alate regane larang, rekasane ra karuan, nek do nyewa kok dienyang. Paling gasik, yen telat do berisik, saweran paling sithik. Alate regane larang, rekasane ra karuan, nek do nyewa kok dienyang.
paling gasik yen telat do berisik saweran paling sithik alate regane larang rekasane ra karuan nek do nyewa kok